Yang kedua, bahwasanya dengan kemampuan dan kekuatan segenap dzurriyyah pembina pengasuh lan para asatid dan asatidzah anggenipun gula wentah putra putri panjenengan sesuai dengan kapasitas dan kemampuan daripada para asatid. Ananging wonten ing kesempatan dalu menika kawula ngudi pangestu doa panjenengan sedanten. Mugi-mugi santri Pondok Wonokrama niki kelak nanti ketika terjun di tengah-tengah masyarakat menjadi suatu santri ingkang pinter, bener lan kober dalam konteks anak ingkang sholih dan sholihah. Ingkang kaping kalihipun, ingkang boten kalah pentingipun. Mbok bilih kawula panjenengan wonten ing dalu menika dipun aturi rawuh wonten ing Pondok Pesantren Wonokrama menika tidak lain menghayu bagya nderek memperingati haul al-maghfurlah simbah Yai Ahmad Nahrawi iki simbah Nyai. Dalam hal menika sangat penting nyapa yo. Lak wong NU niku kiyaine niku kok dikholi. Sedangkan baginda Gusti Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika dipun peringati hari kelahiranipun mboten hari wafatipun. Apa kira-kira Gus Pudin iki ndak ngerti ndak roh kelahiran Mbah Yai Nahrawi apa piye kok akhirnya dipun kholi kados malem dalu menika. Niki ingkang menjadi perlu khususipun nggih generasi daripada mutakharrij alumni pondok-pondok pesantren ingkang notabenipun adalah as-salafiyah ala tariqati ahli sunnah wal jamaah. Sak ngertos kula, sak roh kula. Dening kula mboten roh, kula mboten salah. Wong niki lak ndak roh ndak salah. Teng donya niki nggih ta. Sing diperingati hari kelahiranipun. Sak roh kula niku namung 3. Setunggal inggih menika baginda Gusti Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalihipun inggih menika Nabi Isa. Kaping tiganipun inggih menika tokoh putri Indonesia ya inggih menika Raden Ajeng Kartini. Terus apa yang membedakan haul dengan mauludan? Apa yang membedakan di dalam memperingati hari wafat dan memperingati hari kelahiran? Niku kula miturut kula sangat beda jauh. Sangat beda jauh. Nyun sewu niki keterangan ibu-ibu muslimat sing amen rutinan niki pun nate diterangaken ngeten apa dereng Bu? Lah ampun kula tak leren mawon. Kan percuma nggih. Masalahnya kula kesel karo panitia ya ndak diamplopi lho niki nggih terus terang mawon. Nggih ya. Pun kedhik mawon Bu nggih. Nggih. Yang membedakan kalau diperingati seperti halnya baginda Gusti Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Raden Ajeng Kartini Nabi Isa itu adalah suatu pertandaan atas perubahan atau peralihan zaman. Nabi ketika dari zaman Zahiliyah menuju kepada zaman napa Bu? Napa Bu? Niki dos pundi Bu Nyai Nunin niki kok meneng mawon niki.
Nggih. Terus pundi lho kula nyebut Bu Nyai Nunin iki karena kapasitasnya pengurus muslimat, bukan hal yang lain lho nggih. Mungkin darani ngene-ngene mboten. Itu yang membedakan. Ketika Raden Ajeng Kartini, kula comoti mawon. Ada peralihan suatu zaman tertekannya kaum hawa, kaum perempuan yang sama sekali tidak boleh mengenyam suatu pendidikan. Akhirnya dengan perjuangan Baginda Raden Ajeng Kartini, piantun putri sak mangkin ingkang kados makaten, kados Tobu Khofifah piantun putri dados gubernur, enten sing dados bupati, enten sing dados polisi, enten sing meh dados DPR, sing meh niki lho nggih. Tapi tidak ada kaum perempuan yang menjadi kiai, tidak ada. Niki lho Pak Camat bedani. Lak camat putri wonten Pak Camat nggih. Tapi lak kiai wedok jenengan pados gedhuk nggih. Ila yaumil kiamat tidak akan menemukan nak jenenge kiai niku lanang keranten napa yang namanya kiai warasatul anbiya. Itu bukan suatu pilihan dan dilantik oleh manusia, akan tetapi itu adalah fadl nur nggih. Ilmu ingkang dimiliki dening Allah Ta'ala. Mangkane ndek enek ceritane kok pilihan kepingin dadi kiai niku podo-podo menghindar. Maka kula panjenengan wonten ing kesempatan dalu menika gitu, ngrawuhi Khalipun Al-Maghfur lah Simbah Yai Ahmad Nahrawi niku adalah sebagai awal daripada pendaftaran kula panjenengan agar kelak nanti itu adalah termasuk golonganipun Mbah Yai Nahrawi. Keranten napa? Dawuh Kanjeng Nabi, almar'u ala man ahabba. Tiyang niku benjing apa jare demenane? Apa jare demen nani gitu. Pun sakniki ngeten Bu muslimat fatayat, jenengan ki saupami demen busana niku jenengan pilih napa mboten? Iki pakaian nggih. Lho zaman sakniki ku terus nggih teng pundi-pundi mesti sing ndak demen ndak dipilih. Tapi permasalahan demen lan ndak demen itu pasti ada ilmunya. Man aradad dunya fa alaihi bi ilmihi wa man aradal akhirah fa alaihi bi ilmihi wa man aradahuma fa alaihi bi ilmihi. Jenengan Bu angsal bapak lari-lari krana puron mesti demen. Loh, mesti ada kriteria apa sebabnya demen? Wah, krana gagah ganteng. Kados Pak Camat, kados Pak Kapolsek, ngeten iki lho nggih, Pak Dan Ramil. Dipilih. Mboten kados Pak Lurah, ndak. Nggih. Kaya Lurah Rokomo ndak. Nah niki nggih. Wa man aradal akhirah fa alaihi bi ilmihi, lak ngersakaken akhirate panjenengan itu bareng kalih Mbah Yai Nahrawi. Nggih, fi zumrati Mbah Yai Nahrawi kelak nanti. Dados benjing niku teng maksaripun Allah Taala niku adalah bareng rombongan. Ndalak bareng lak rombongan niku ndak kakean pitakon. Ndak kakean pitakon, tapi lak ijen-ijen, weh amen ditakoni mawon. Lah lak terus rentetannya lak bareng karo Mbah Yai Nahrawi mesti bareng kalih gurune Mbah Yai Nahrawi, Mbah Yai Jasuli Ploso. Lak wis bareng karo Mbah Yai Ploso mesti bareng kalih Mbah Yai Zainuddin Nganjuk. Napa kesuwen Gus Budin?
Kesuwen. Lho tak ampun kula lah kesuwen, penak-penakan mon. Nggih, cobi ya terus nggih manut. Tambah nggih nggih. Nggih. Lawis gandeng karo Mbah Yai Zainuddin Nganjuk niki perlu jenengan catet kados ngeten iki. Jadi jenengan ki lak numpak bis rombongan ki ngerti supire, ngerti kernete, ngerti kondekture, ngerti keadaan daripada bisnya itu sendiri. Ngeten nggih. Lah lak wis engko nggih. Nderek Mbah Yai Zainuddin Nganjuk mesti nderek kalih Kiai Ihsan Jampes. Lak wis nderek kalih Kiai Ihsan Jampes niku mesti nderek kalih Syekh Khalil Al-Bangkalani. Wah niki lak diceritakaken terus ngantos esuk-esuk. Kula potong-potong mawon, kula comot-comot mawon. Loh, apa kapasitasnya daripada beliau-beliau yang pada akhirnya sanadnya, rentetannya, gandengnya dumateng baginda Gusti Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Napa? Kalau ceritakan sekedhik. Bahwasannya para masyayikh, para kiai sepuh rumiyin, bahkan sebelum kemerdekaan Republik Indonesia itu sampun mengadakan suatu gerakan, suatu istighosah, suatu amaliyah kados napa ingkang dipun lampahaken para masyayikh termasuk Kiai Khalil Bangkalani, termasuk Kiai Soleh Bungah Gresik. Niki sing kiai tukang jarah-jarah niki pun kleru nggih. Kiai Soleh Bungah Gresik niku enten kali. Sing kula maksud niki Kiai Soleh yang pertama. Jadi teng mriku enten pesarean kalih Kiai Soleh awal lan Kiai Soleh sani. Terus Kiai Soleh Langitan. Terus Kiai Soleh Darat. Aslinipun niku Manyong Jepara pindah wonten ing Semarang. Kiai Soleh Darat menika kiyainipun guru Qur'anipun Raden Ajeng Kartini. Lho piye lho? Lah kok enek muslimat fatayat ndak gelem belajar Quran. Niku lah aneh-aneh ta nggih. Lah niki kudu niki. Lho berarti bapak-bapak mboten luweh-luweh wong panjenengan imam ya, Pak. Panjenengan imam niki lebih-lebih. Dan bahkan mboten beliau Raden Ajeng Kartini tok sing belajar dumateng Syekh Soleh Darat, melainkan sak kerandah sak rayi-rayinipun. Nggih menika rayinipun ingkang asma Kardina, Kardinem lan Kartono. Niki sedereke Raden Ajeng Kartini niki. Dan bahkan Raden Ajeng Kartini nyuwun dumateng Syekh Soleh Darat agar supaya Al-Qur'an diterjemahkan dengan terjemahan Jawa Pegon agar supaya londo orang ngerti. Lah niki. Terus apa kaitannya dengan kemerdekaan Indonesia? Maka beliau kiai ingkang kula sebutaken menika dipun tambah kiai nggih Anwar Alasroban Jombang kalih Kiai Syekh Nawawi Al-Bantani. Nah, terjadi pada tahun insyaallah 1895. 50 tahun sebelum kemerdekaan. Beliau para masyayikh niku adalah ngawontenaken suatu amalan bagaimana Indonesia ini cepat merdeka. Lah niki. Maka beliau niku ngawontenaken pertemuan nggih ta wonten ing Alas Roban. Dadi lak Kiai riyin niku lak panggihan niku mboten teng hotel, teng Alas Roban, bahwasanya napa ingkang dipun amalaken juga yang diamalaken Al-Maghfurlah Yai Ahmad Nahrawi ketika nisfu Sa'ban inggih menika ingkang dipun waos surat Musabbi'ah. Surat Musabi. Jadi
Surat Musabiah niku adalah Fatihah diwaca ping 7. Nggih. Alam Nasroh diwaca ping 7, surat Qadar ping 7, Ikhlas ping 7, Falak ping 7, Nas ping 7. Apal nggih, Pak Bu nggih? Mbok pilih mekaten mugi-mugi manfaat maslahah kirang langkungipun nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun fanasalul karima ikhlasul amal wa naf'akul liman biaqad disagal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.